akan kawicaksanan. Nuwun sewu. Kula damel segara geni negari Ngastina. Larangaken. Mrih mangsut mari mengkabu budine kang den bawani sepira to angele ngobong rasane panca kusuma yen antarane wong tuwa karo bocah enom wis ora rukun negara Ngastina mung kari ngenteni rubuhe. Ngari anggara kasih tumapaking wisudan ratu beneh kalian padatan menawi wisudan ratu adatipun sinubya subya rinengga wonten ing kraton Pendopogung nanging samangke sang parikesit nedya kawisuda wonten madyaning Tegal Kurusetra samubarang uga rampe kinarya wisudan wus romanti dasare kawis tinggal gelar para nayaka praja Narendra manca negari kang wis satata ngestreni tumapaking wisudan sang parikesit ingkang nedya kajumenengaken Narendra wonten ing Wastina swasana retidhem permanen dhateng ana kang nyabawa kaperbawan sang parikesit ingkang mijil sarwi busana kanarendran cingak kang samya mulat marang wibawane sang pekik candrane nganti kaya Prabu Pandhu sugeng malih. Kanjeng Hyang Sri Bagindo Maswapati duwin sedaya para pepundhen kula Puntadewa nyuwun pangestu nedya wisuda putu kula pun parikesit ing madyaning Tegal Kurusetra karana papan menika papan ingkang nyimpen sejarah ageng tumrap jiwa luhur lan sucining para kusuma bangsa ingkang lila legawa kurban jiwa raga kangge Prabu ing kautaman lan wisudan Ratu Ngastina kula gelar ing Kurusetra supados
ratu ingkang dipun wisuda mangke enget dumateng sejarah menika. Nah, kejawi saking menika kula wantun netepaken parikesit dados ratu wonten ing Wastina menika kanthi adhedhasar sepisan sumpah kula tatkala Bratayuda kula kinepung gelar baris cakra byuha tetela Abimanyu ingkang milujengaken awit lelabetanipun Abimanyu ingkang ngurbanaken jiwa raga kangge srana kawilujengan kula satemah Abimanyu rinanjak gaman wasana gugur mangka kusuma yuda kanthi lelampan menika kula sumpah menggih tedhak turun Abimanyu ingkang badhe ngregem kamulyan wonten ing Ngastina menawi Pandhawa unggul ing Bratayuda. Dene ingkang angka kalih parikesit menika panunggal darah Ngastina Mandura Twin Wirata. Parikesit anak Abimanyu, Abimanyu anak Janaka, Yayi Janaka anak Rama Prabu Pandhu Ratu Ngastina. Parikesit anak Abimanyu, Abimanyu anak Yayi Wara Sembadra, Sembadra putra Mandura. Parikesit putranipun Eyang Utari, mangka Eyang Utari menika putra putri ing Wirata. Angka 3 parikesit turunipun satriya ingkang sampun angregem Wahyu Ratu utawi Wahyu Kraton. Yayi Janaka angregem Makutha Rama, Abimanyu anggegem Wahyu Cakraningrat lan Widayat. Angka 51 parikesit jumeneng Narendra sinengkuyung dening para sepuh Sentana kawula sakukuban Ngastina menika wewaton kula. Saklajengipun kula suwun kanthi sanget dhumateng Eyang Sri Baginda Matswapati Wirata paring pangestu lan wisuda dhumateng ingkang wayahipun parikesit Eyang. Dene utaman ing nata sasampunipun kula netepaken parikesit dados ratu mesti kemawon wonten pujangga lan boten wonten ingkang terkapatah kejawi namung putu kula Mandura putu Prabu Baladewa tewas semanten patih njaba lan patih jero kula pendhetaken para putra-putra ingkang sampun gugur saderengipun Bratayuda. Patih jero Dwara, patih njaba Danurwinda, Senapati nenggih pun Sasi Kirana. Guru kula yen tanamutusa sang Sri aja kaya
Rama putra nyangari kanan Jaya